rawuh. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati tiyang sepah kawula, Mbah kawula Ki Haji Mujib sedanten keluarga ingkang kula hormati. Alhamdulillah niki ganjaran kula lebih gede niki mergi dizalimi. Saya kalau niki betul penderek spesial nih, niku tahu umurnya 71 tapi jauh kawin. Dados ngeten nggih niki karena kula kadung dilemke Mujib jare alim dadi semenisan ngetokno alim. Wau Gus Nadhim ngendikan wau sedekah ning yatim piatu iki model riak Gus, riak sing apik kata saya ngene. Perdebatan ahli fikih tentang qabul nikah sing bismillah alhamdulillah niku nggih kathah. Sing darani sah niku nggih kathah, sing darani boten sah nggih kathah. Tapi Ustaz Ali kula omongi, kowe nek duwe santri diceluk, "Zif nazif." Terus jawabe muni bismillah alhamdulillah salat. Terus lagi muni nggih, kowe mangkel ta ora? Terus niki mboten sak fikih-fikihan, kowe dhe santri diceluk, "Zif nazif rene." Terus bismillah alhamdulillah wassalatu nembe muni nggih. Kira-kira iku jenis santri nurut apa ahli wirid? Terus biasanya perdebatan fikih kalau melihat seperti itu kayak kalam sing mboten muttasil. Tapi kata juga sing darani seperti itu tuh ndak apa-apa. Semak kula omong iki kowe kawin mino ya kawin terakhir sing mujma' alaih wae ora usah resiko. Golek sing apa? Mujma' alaih. Terus niki kula cerita, kula wingi dibetani naskah Kiai Soleh. Kula niku gadah naskah kathah termasuk naskahipun Kiai Soleh, naskahipun Raden Asnawi, naskahipun buyut-buyut. Terus kula nak angsal cerita, kula niku ngundang Mas Nadhif dikono apa pokoke kalah lah. Ngangge Banafe nggih kalah mergi kula niku buyut kula niku namine Hafsah, niku binti Maksum bin Soleh bin Asnawi sepuh. Keluarga mriki berarti kinten-kinten nggih Raden Asnawi, terus Mbah Hasanan, terus Mbah Ayu Sofiyah, Mbah Asnawi sepuh. Terus kula nak kalah umur atau kalah nasab nggih, kompetisine teng ilmu mawon. Ketoke luwe. Kersane ketoke kok pernah wis ketoke kalah. Tapi nyatane buyut kula Mbah Pah terakhir sing mangke damaran namine Mbah Pah niku wasiate teng kula. Kados pun dikompetisikan. Kula cerita nggih masalah naskah. Riyen Kiai Amin termasuk sedanten lah keluarga mriki Kiai Soleh, Kiai Mujib sedanten. Riyen niku ada era kula niku menangi naskah-naskah kuno teng perdebatan menyangkut kentong. Kula niku ada kitab Al-Jasus fi Tahrimin Nakus. Niku Kiai Hasim Asy'ari niku ngaramaken kentong. Kiai Fakih Mas Kumambang niku ngangsalaken kentong. Terus niki cerita ya karena teng mriki Kiai Soleh ndamel gelar utawi damel manaqib pendiri NU termasuk sing damel ya mriki NU Nahdlatul Ulama niku riyen jenenge tok wae debat. Nahdlah iku masdar marrah. Ono wis nggugat Mbah Hasim mestine nuhudul ulama. Oh nek sing kurang penggawean ngoten. Dadi wong iku mesti mari debat. Misale kula qabul nikah kok muni alhamdulillah muni wiridan kok ora oleh. Dadi ribet kita ku wiridan kok gak oleh. Tapi kok ana sing kalam ajnabi kok diolehno ribet kan. Pokoke kena fikih niku ribet. Kiai kok diundang iku Nasrul Ilmi. Ribet. Entuk wae khilaf niku. Dadi yang sakniki pun kados Abu Nawas sedanten. Ana udan dekne melayu. Abu Nawas udan rahmat kok melayu sangka rahmat. Lah timbang idak-idak rahmat. Kok nek mboten melayu malah idak-idak rahmat. Kula tak cerita. Terus riyen Nabi itu rembukan. Piye carane ngertekno wong nek iki wektu salat. Terus dijawab damel
jaros semacam salatil jaros semacam kentong lah. Rak koyok wong Nasrani. Terus damel trompet albu rak koyok wong Yahudi. Terus nganggo geni rak koyok wong Majusi. Terus ada sahabat lari-lari cerita dia mimpi ketemu orang yang diajari adzan. Kemudian jadilah adzan itu. Jadi adzan itu berangkat dari harame kentong, harame buk, trompet, harame api. Sehingga dari zahirnya hadis ini Mbah Hasyim berpikir kentong itu haram. Niku kula maos piyambak al-jasus antahriminakus. Tapi Ki Fakih Mas Kumambang niku seangkatan beliau sama-sama ngaji Mbah Mahfud. Dados kula yakin riyen Raden Asnawi itu seniornya Mbah Hasyim. Nanti kula hitung Syekh Nawawi wafat itu Syekh Mahfud Atur Musi umur 29 tahun. Jadi kalau orang menangi Syekh Nawawi itu tidak mungkin muridnya Syekh Mahfud, apalagi muridnya Mbah Hasyim. Berarti Raden Asnawi pasti asan numinhu, mesti lebih sepuh ketimbang Mbah Hasyim. Mulane barokah lebih sepuh NU Kudus iku ya rapati nurut NU Jombang mun kunane ngono. Terus niki ora pati nurut sebabe loro, ana sebabe sepuh alim, ana sebabe balelo. Dadi jelas. Terus niku wong ra nurut itu sebabe kalih. A'lamu minhu atau asannu minhu utawa ya wow. Akhirnya Ki Fakih niku dawuh kula nggih maca kitab karangane Ki Fakih jenenge Hazruus. Hazruus iku menggeleng-gelengkan kepala mergo kok ana fatwa haram. Nah itu ternyata Mbah Fakih oleh cara berpikir sederhana. Kentong ning Jawa iku gak mirip milike Nasrani, ana banjir ya kentong, ana maling ya kentong. Jadi kentong itu ya biasa wae napa? Ora identik ambek panggilan ibadah agama tertentu. Mergo ana banjir ya kentong, ana maling ya terus ya ning pos kampling elek. Dadi pondok kula Mas Nadiem nganti saiki ya ana kentong, tapi elek. Satu-satunya ben gak mirip ya elek iku. Mergo sing ning tempat-tempat tertentu ibadah tertentu ora apik larang. Atang pondok kula ora elek. Lah barokah elek iku mboten mirip. Akhirnya cerita riyen Mbah Dimyati niku badhe diswani Mbah Hasyim. Mbah Dimyati adikipun Mbah Mahfud Pondok Termas. Karena yang mau rawuh Mbah Hasyim santrine kon delikno kentong, delikno beduk. Bareng beduk didelikno kabeh Mbah Hasyim rawuh, sak mazhab aku mergo masjide mboten enten beduk mboten kentong. Lha ana santri matur. Apa, Cung? Mpun beduk mesti delikno sedanten. Itu sudah ada Mbah Hasyim. Jadi Mbah Hasyim gak sida GR, jebule dibodoni maksudnya. Sawangane tok manut jebule akal-akalan apa? Tapi niki cerita ya. Terus di NU atau di tradisi ulama. Sebenarnya tidak hanya tradisi NU, tradisi ulama. Perdebatan ilmiah itu nggak akan pernah selesai yang sifatnya sosial karena apa ya ma'rodan lil titaghayyur sosial itu bisa rubah-rubah. Makanya terus Ki Sahal nekuni usul fikih, kula piyambak iki termasuk orang yang nekuni usul fikih, nekuni qawaidul fikih. Itu nanti kula nu sinau kitab namanya Mukhtasarul Muzani. Niku Imam Syafi'i nggih dikontrol oleh mazhab Al-Muzani. Padahal piyambak ini murid Imam Syafi'i. Imam Syafi'i piyambak nak ngendikan yo ngeper. Dados setelah jadi Fathul Mu'in itu karena sudah satu jalur. Niki ngurmati Ki Mujib, kadung darani ngalim dadi menisan, kadung menisan. Ya wau, kados wae lho kabul nikah. Saiki misale nyeluk santri, cung rene cung, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dalem Pak Yai. Kowe nganggep santri ngono iku cah apik apa cah elek? Diarani cah apik muni daleme kok sik suwene. Diarani cah elek wong wiridan kok barani elek. Dadi ngono iku semulane terus debat ulama iki kalam ajnabi ta ora. Lah wong mukmin muni wiridan kok barani kalam ajnabi. Nah, tapi pertanyaane wong angkah tukar kok jawabe alhamdulillah. Terus piye? Ya ribet kan? Daripada ribet wis baleni ya baleni. Wong ora mesti payu meneh wis baleni. Ben sae niki muridé Mbah Madun, muridé Mbah Makhrus nggih kondang nak guru-gurune kondang. Nek iso ngandel awake ya ngandel gurune kan modele saniki. Mulane Mas Nadib gak ngandel awake ngandel bae. Ya tok awake dhewe ra ngangkat yo, angger kenalan wong putu Mbak Asnawi.
putu Mbah Soleh. Nak kula wis ora perlu ngono iku. Mbah wis gowa diangkut ngalor gitu. Tapi mboten napa-napa wong gadahe mbah. Nah ning kajen mantu Mbah Nafek, putu Mbah Dolah aduh. Ribet. Tapi ngoten niku sae, sawangane sombong jebule niate syukur ya ribet kan kita ndak roh. Atine wong mboten roh. Kariyen Abdul Hasan Asyadzili masyhur. Ana pakaian mewah, kendaraane mewah. Ditakoki jenengan ulama kok mewah ngono. Ben gak ngemis halus. Masyhur. Maksudnya nak sampean tawadhu, iya nak darani tawadhu, nak darani ora kelar mulai, nak urung disangoni. Ana kiai terlalu macake elek dolan Gus nanti, pikirane mesti iki kelar mulai ta ora. Terus usul fikih itu berkembangnya luas sekali, masyhur itu. Pertama Imam Syafi'i itu benci orang kiai lah yang berpenampilan kaya. Kalau bolak-balik cerita bareng sowan Imam Malik, beliau itu gayanya kaya raya. Setelah gitu iskale rongbar kan ngaji Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani nak ngitung duit, ngitung emas teng meja tamu. Tambah iskal iki kiai ku kedonyan. Masyhur itu sudah ngendikan. Ajib ta min hada, kamu kagum ini aneh. Nggih jenengan wong alim kok seneng donya. Ya wis donya ben dienggo wong fasik, ben dienggo demenan, ben dienggo upyuk, dienggo mboten jenengan mawon sing saleh sing sugih mawon. Berarti wong alim oleh sugih. Nggih. Semenjak iku rubah Imam Syafi'i cara berpikir. Orang men melarat sing dikampanyakno. Tapi terus kebablas kampanye al-Islam ya lu ala yolale. Sampai dari Imam Syafi'i wong kelar tuku Alphard kalau numpak keri tuwa haram. Cara Imam Syafi'i ini. Iso gawe omah gedung kok gedhek haram. Sudah dindi lah gara-gara korban fatwane Muhammad bin Hasan apa? Asyik. Jadi ilmu itu ngalami perubahan. Tapi itu pun ya akhirnya diolah lagi oleh Imam Ahmad. Wong nambahi donya akeh, nambahi hisab. Wong nambahi hisab kok cerdas ya goblok. Nah, tapi wong iku nek ora di donya posisine ku nampa ora ngekeki. Wong nampa mek ngekeki dhuwur ndi? Dhuwur sing ngekeki. Akhire Ashabus Syafi'i wis meneng mbah di sing bener. Itu ilmu sosial. Ilmu sosial itu batasannya enggak pernah jelas. Sehingga fikih itu enggak khilaf enggak bisa. Di ranah sosialnya, saya ulang lagi di ranah sosialnya. Makanya tadi intutu sodakot fan imahi. Misalnya orang ono sodako sing rodok-rodok riak ngono iku terus ngapi iktidak iku sapa? Sing ngapi anut iku sapa? Misalnya kuwabe wong medhit bersembunyi nak amale iku ikhfa. Kowe ta ora tau sodako. Oh, ora ono wong roh. Tutup negara iki. Mergo kabeh iku ngeklaim ibadah iku ikhfa. Tapi misalnya kabeh riak ya ribet. Akhirnya Quran setengah-tengah intuk tu sedaqat wa ni'mahi wa intukhuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khair lakum. Ngaku alim nggih ngoten kula bolak-balik tak omong yo. Wong nek ana wong ngaku alim jare sombong. Padahal dokter spesialis dokter gigi gak sombong. Spesialis jantung gak sombong. Padahal tanpa ditulis kan ndak tahu. Mulane kalau ini pondok ra ono takok fikih kok apa? Perkarane men lunga ya omahe gak ono tulisane. Sakjane tulis ya ahli fikih medium. Ayo tulis ya. Ahli takrib medium. Anda iskal fikih hubungi kami. Jadi jelas ini orang mau cari dokter kandungan gampang. Bahkan cari bar gampang, cari ini klub gampang. Ini cari ahli fikih susah karena nggak ditulis. Jadi mulai seneng kalau Mas nanti macaknya tadi seneng. Jadi ini maklumat bahwa ini mufti alumni Al-Azhar. Kedah harus diumumkan. Abdul Hasan Asyadzili itu nate fatwa ketika ditanya bagaimana hukumnya amalu sirri, amal rahasia. Kata Abdul Hasan Asyadzili gak saiki wayahe iklan afdalu minas sirri. Ngamal terkenal itu luwih apik timbang sirri. Fa innahum a'lanu bi ma'asihim fa'alinu bi taatikum. Mereka sudah memaklumatkan kalau maksiat. Dhisik wong ape zina iku isin, ning tempat nakal iku isin. Maksiate dhisik yo sirri, sehingga ibadahe kudu sirri. Saiki maksiate alaniyah, taate sirriyah. Yo akhire donya sawangane bek maksiat. Lho kula ndek kanca musyawarah nganti saiki dadi kiai kula ku mangkel nganti saiki. Nganti serius dua gerbar musyawarah kula debat mek Gus Sofur. Aku sakjane iso tapi nggo jaga tawaduk ben Gus Sofur sing ngendikan. Ben Gus Bae sing nganti saiki dadi kiai. Nak iskal hukum nipun kula Mas.
Gus sakjane kula nggih saged nggih jaga tawaduk tanglet jenengan. Wah, iki cok kurang ajar iku. Gus sakjane kula niku saged nggih jaga tawaduk tanglet jenengan. Ribet. Artinya masalah sosial itu nggak ada batasannya. Makanya Abdul Hasan Asadili merubah fatwa. Coba kalau semua alumni pondok mengumumkan ahli Quran, saya hafid 2 juz. Nah sekedar setoran juz amma bisa. Orang itu bisa konsultasi. Saya ngaji takrib, khatam 2 kali, jeblong, ditulis saja. Sehingga nanti orang itu tahu. Nah aku ya tulis Fathul Wahab misalnya, itu tulis. Orang niat sombong. Niat supaya mempermudah yang ingin mengambil manfaat. Kula nuwe nate pas bojo kula hamil kula jek merantau ning Jogja. Wong mlaku-mlaku mesti golek tulisan bidan. Saya ngomong ning santri saya minimal nyari 5. Di sitok tutup sitok ono lah. Dan itu nyata ketika pas sampai lahir sudah cari bidan ini enggak ada. Ini kan alamat sudah tertulis. Terdata. Lho misalnya tayu ngono kan enak. Fikir untuk melenceng takut Mas Nadib sing rodok lurus takut abai setengah lurus setengah melenceng takut pasir kan ada kan ukuran. Lah ini enggak ada yang nulis gayane ikhfa kabeh bebo koyo tawadhu padahal yo kadang yo ora iso tenan.